ana ing Dodipati kene. Kula pewerku Ndara tetak kene bakal mintos raya marang putra kita si Jaman Tuka. Tinggalan iki kula njaluk supaya bisa dadi srayane dewa nyingkirake patih sekipu sawadya palane. Nanging Tuka isih bayi durung wae maju perang. Yen diparingake aku wae kang bakal maju perang. Elak-elakan ora bisa ger jalanan kang dikersake dening Adi Guru si Jabang Tetuka jeneng kita rasa sumlang bab kayuwenane. Putraku si Jabang Tetuka kula kang bakal tanggung jawab. Wah yo kaki gawan yen mangkono kaki gawan anakku kaki gawan anakku janji nganti cilik loro gedhe maneng pati ado takon dosa Diwata. Anak-anak ya yen mangkono ulun pamit ya. Sukma sinuk moyong winahinga sepi sumimban dalanging kalbu menawi boten kelentu nak Bathara Narada monggo pukulun Bathari kakar wayang kula suwun minangka jatuh kramanipun sembahan kula Prabu Koko Pratana. Prakencang maru doyang gagar-gagar wayang apa? Patis ibu yen to kita sumedya ngate ngainake Bathari kakar mayang iki tandingono jagone kayangan. Wah, adalah nyebalake wong maju perang madikon mungsuh karo bayi. Apa kira-kira sentek jagone kayangan. Kene nak untama